Nah, kendali Bali Dewi. Wih, apa ini? Lowongan tanpa syarat nyambut gawe. Ngendakakan saingan tetel wae. Kok ngendi men kuwi dino ra ngetok kuwi. Iki lho, jaremu kan golek gawean. Iki lho. Gawean apa? Iki. Lowongan kuwi sulis. Disulis. Sulis. Lowongan 2 orang. Sales ditulis. Oh. Asuransi. Asuransi, Pak. Iki digabung lah dipisah asuransi. Ngawur kuwi. Asuransi. Oh, iki digabung tanpa syarat. Wah, iso nyambut ganang kayak ini gajine gede iki mungkin.